Ayanku le. Sangune ning kono lho. Ora bareng. Selamat buat Mas Manten, Pak Lah salon lah ngono. Kok iya Pak Samuri nyun pamit. sampun. Alhamdulillah sampun nggih. Sik wis. Dadi ngene iki ikhlas to? Ora dibayar ikhlas to? Obot. Kalih kondur kabeh disalami ya. Nggih pun kondur saya. Nggih, matur suwun Dimas Bagus. Nggih. Nggih, matur nuwun sangat dalam. Iya sayang sini. Iya langsung pulang sayang. Heeh. Sudah. Sini. Apa jaga kotak nih jeruk dong. Nggih nyuwun pangapunten ingkang kathah yen wonten klodak-klodikipun kula nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Wau namung gegojekan kemawon nggih Bapak nggih. Kula tutuk wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.